penting suwe. Panarto asik seragen bergoyang. Pesan moral bagi sedulur-sedulurku yang ada di luar negeri, pokoknya sing hati-hati. Banarto sowan karo Banarto. Konmu amit lunga mung weling kudik aja nganti sabrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo tengok mangeteni.
Yati Gel, oke. Rumah tanggane ayo dek iki piye ayo dek iki piye jolali lo dek anake wong bakul tempe ya yo ya yo timun sikarane ayo ngopi bareng-bareng ayo mas iki piye ayo mas iki piye jolani lo mas saya rambut Joko gerdu nglepus wae Sugeng rawuh Mbak Manto Pok ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimpi susu susu perawan rasane ra karuan susu Yati pancen enak sekali munggah ning pucuk gunung dhuwur biang matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu Bokel, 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 guguk bokel, bokel, weh sabung wati dalu spesial Pati Surono Budi kodok gede bergoyang Pak Surono monggo Bu Surono ayo maju monggo Bude sing gede pang ngapuramu nimas pepujanku jejantung hatiku sambungku ing wanci dalu ngrupet dosaremu kalawan karyamu Jumeneng monggo jumeneng Kang Mas Kang Bra monggo tak gendong bawa ning kasur remuk ing atiku iki
ngelingi Oh iya. duit 5.000 iki Sakno. apa tenan sida dadi catelu tak kandi Iki monggo jumeneng di Bude. tobo Mboten. kemati Oh nggih. Kowe mau dikek 20.000 gak gelem ya, Dik. aku pikirku isen yo iki padeku dhewe kok ya Nggih, mbok taman. mos aku namen dite pakde bareng ngekeki kok 5.000 kaya ngene Syukur. banget men to Dede senengane ku Syukurin lho. aku iki kurang apa lho Dik aku arep padi Surata tak siarke Kurang sing gede. di pasar padha gede mosok 10.000 lho Kurang gede. kurang gede yo ben penting suwe angel aku Mendak boyo ento sida urip lan ati. kaget dong Jor lair putri Sulistyo terus bisa nyuwun ayo yo gawe sing kalau iki weh pindah geser kleru manggon aku ki geser kene geser Paijan yen ra kerja ora jajan masuk Mbah sing kuwete pang ngapuramu nimas pepujanku jantung hatiku sambungku ing wanci dalu rupeda saremu ngelawan jawabu op piye Mbah kowe lho wis pindah-pindah api-apian aten nggih Pak De. Lagu iki diteruskan apa boten? lanjut Sing nyanyi kowe. Oke siap. oke baik Aku selesai musik aku. Kang Mas Kang Brat titisake muring lestarine kabeh tak ono engkang garuwe yo mung akibate aku kok daya yo. Remo ing atiku iki yen bajur ngeling bocah telu iki. Wis nasibmu ya kuwi Kowe tik nyanyi Dik, nyanyi kowe. Boten tenan sida tadi mati. Ayo nyanyi. Sakno Pak De. sing nyanyi aku. Yo Awas. yo. Sing nyanyi aku. Iya, tak tekno. Ayo. Ayo entekke, Sing Mbak. nyanyi aku. Iya. Oke. Jatahe pas 50 iki. Oke. Wangger 5.000 kowe. Oke. Mendah boyo yen to sida banter kaya cacah. Kuwi jane kuwi awake piye to kuwi? Sing nyanyi aku. Wah, marah emosi ayo arek kono iki. Gondrek. Angger kene wis mendah boyo tak tungtung. Lah ngono lho. Oke. Mendah boyo yen to sida kabeh muni no beno banjir, masyaallah. Landak. Kabeh muni greng ngono lho. Kendang tok iki lho. Oke, Oh. siap. Tak tuntung lho pokoknya. Atar-atar kendang kabeh muni greng ya to. Oke. Mendah boyo yen to sida. Ra nyanyi ra patek nau. Lah iya, mulane ger 5.000 kowe ger. Aja mutung, wis tuwek mutungan. Kowe ngerti apa ora aku iki batalke rong job belani kene iki lho. Batal kejaba. Batalke rong job aku iki. Lah nek kene ora ora Paling arep kanggo. karo yoga-yoga kaya ngono kae. Lah iya nyatane nek kene ora kanggo lho Weh. ger. Yoga-yoga ora manut karo aku. Minggat kabar apa-apa. Ore. Guyon. Guyon iki bekok iki.
kono rong entek barang kok. Jek pirang-pirang guyon setrum barange malah. Aduh, mari megah-megah. Iso nyanyi ora, Gel? Iso nyanyi ora? Sang. Dang. Guyon aku guyon. Oke, siap. Minggir to Dede, lah sampean iki yo. Ora ngerti wong lagi gawe emosi. Mendah boyo yen to sida urip kagendong komodo-modo Jor lahir putri Sulistya terus bisa nyuwara diko kang wis rata ya masa Pakde Suroto asik terus deh wiki kau sinara koyaknya Mas Aryo masa ya gede pak ngapuramu Dimas pepujanku jejantung hatiku bukan rene sambungku ing wanci dalu merupi dosa remmu kalawan karyamu Kang Mas Kang Peran Iti saking Uri lestarine Hati piranti mana di mana anak kambing sayang Tan ono ingkang nyaruwe Ya mung akibate Aku mung bayangke Masuk Mbak Bogel Ramuhe hatiku iki yen pancen miliki bocah loro kuwi Momo tenan sida dadi sahura tangani mesake men rambutnya murak marik weh kuwi tak benekke wah aku saking sayang karo kowe Iki amplas apa-apa to, Gel? amplas Ya piye to Allah, nek tangane kasar ngene iki nyambut gawemu ya apa? wah amplas mbahmu disko kuwi Lah kasar lho. wis ngalus ya kono tukang kendang kono Ora tukang kendang, selerane Mbak Tuti tukang kendang ki. Ora deh, Ra sida. saiki selerane sopir Iki ta? sopir bego Supir begok ki lho. Ora. Peko. Pak De matur nuwun budhe Baji, nggih kowe persembah nuwun. umpamane jenengan mboten doblan mesti ten mriki terus nggih Nggih, sembah nuwun. amin Sehat terus nggih Bude, Pak De. mengke mampir apa mboten Panjang umur berkah barokah. walah Oh, Mriko mboten apik. bablas teng kene Pak No. Oh, nggih. apik mriki mriko cancel mawon jeng-jeng mawon undangane sesuk man kula balik mriko nggih nggih matur nuwun sehat selalu nggih Budhe Pak De panjang umur Nggih, monggo. Mentah boyo Sing bener. nyeto sito urip lan andika mesti bagya mulya terus lahir putri Sulistya kang bisa yuwana nika Michael lagi Jan. Monggo. Buat santayup sinarengan kata-kata KWS Jinanda. Monggo Mas Nyomo, Mas Grandong, Mas Agung, Mbak Iis. Blarati sampirke MC ne jaluk wetan
jeruk. Ayo Mas kijing miring, ayo Mas kijing miring, nipun sigarane, ayo bangun rumah tanggane, ayo Mas kijing miring, ayo Mas kijing miring, larake sampirke, mae jarak rangampirke, Menawan ning karetan akeh tunggake rapi prawan koret-koretan pacek sithik pilih penyanyine Mas iki piye ayo Mas iki piye timun sigarane ayo bangun nakarane mak suwir-suwir dadi selawe kurang papat kari selikur tak pikir-pikir amelu duwe luwih becik dadi sedulur Mas kijing miring, ayo Mas kijing miring, tembak maksudne, cari amuk kok jaluk maneh, etan kali kulon yo kali Mas, tengah-tengah ono uwote, etan kemati timbang-timbang podo abote. rasane nangka kurang legi ditambah gula kurang legi rasane tresna rati sanding ning ati kala Mas iki piye ayo Mas iki piye Pak Bogel sing ngersake sinten? Kuwi lho drivere Mr. Grandong. Driver. Oh Mas Grandong Sing ngersake Mbak Min. Nano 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 nano. Yo. Mangan seblak ning mati yon, krasa penak wegang medun Mas kijing miring, ayo Mas kijing miring, salalilo salalilo. ya piye Mas Ateng wol lah yen ditawon piye lho iki gendang lho ijal sik Ateng Lah, iki ya. gawe ramene ya ora umum Mbok ya. ket mau Lah iya. Limang war dijolke apa? Limang war dijolke 2000-an ngono. Oh tak kira. Mudhen limang war dijolke neh iki jolke cilik dhewe. Kuwi cilik tapi gaul Mas Gio. Digawe ramene ra umum. Ya. ngadang-ngadang ning dhuwur meja salat sembahyang cagake agama Mas iki piye ayo Mas iki piye jelalila ora tau Miring apel bolong sisa batik ayo Dek ijing miring ayo Dek ijing miring piye sok lah kok ngene wis kowe iki kosik aja nyawar-nyawer ae iki isin aku disuwuk ya Mas Landa ben leren sik ya kanca-kanca ya Oke. pupus gedang raja bogel bagus tur prasaja Sembah nuwun Mbak Min. Sehat selalu Mbah Narto.